Masya Allah. Kuntilanak. Ya Allah ya Rob. Wujudnya kuntilanak paman teman Sinda. Kuntilanak. Katon beli sampean. Katon den, katon kabe. Katon den. Masya Allah. Mas den aja parak-parak. Rongokakan suara nih. Kuntilanak sedih temen sira. Wedi dewe. Gila. Paman Demang Sinda. Kula den. Isin penasaran. Mulane perlu isin interaksi. Kelawan wujude kuntilanak iki. Ditakoni maksudnya. Iya, supaya weru. Sejatine apa tujuan sit ana ning ngadepan mate isin. Sampeane wani. Insyaallah isin wani. Mangga den awas den aja parek-parek. Wahai kuntilanak. Kenapa sira gawe geger ning wilayah Dermayu? Apa salah wong Dermayu maring sira? Beli gelem ngomong berarti jelas mancing amarah isu ngolmak Dermayu gula bareng-bareng memunajat maring Allah aja wajalah. Ayo donga bareng-bareng kira-kira satu ini sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wadubillahi nasyaitadrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabb. Upaya kekuatan bareng isu Allah apa? Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Satuan kian maning ternyata nalika isun ngamanaken wilayah Dermayu ketemu klan satuan si model mengkene. Tapi kenang apa saat seiki isun ketemu maning siapa sejatine sirake? Kakang dan Kresna. Sejatine pula endang Sukati. Ya Allah. Sukati. Pula Sukati kakak. Kekasih Sun Sukati. Kekasih SMP ya kakak. Kenapa tadi menggenen wong ayu? Maaf akan Sukati kakak. Karena sekian kita wong loro beda alam. Tapi kula percaya ning ketulusan cintane sampean. Bener-bener tulus tresnane sampean ning Sukati. Apa maksudmu? Ngendi kawis beda alam kelawan si Kakang Rayi? Sukati wis dadi arwah penasaran. Ya Allah Sukati. Mulane wujud Sukati ora pada karo sampean. Karena Sukati dianiaya. Sukati dibunuh mati kakak. Ya Allah. Siapa sing wani nganiaya lan pamrih maring jiwamu Sukati? Sukati dituduh. Dituduhkan orang-orang atas perintah Demang Sugenda di bawah komando. Siapa Rai? Demang Limbangan. Jadi sengaja Demang Sugenda kelawan Limbangan mitnah saliramu nuduh sing orang-orang. Isun dituduh disangka nyantet Gusti Wirasemamun. Isun dianiaya diperwasa bahkan kesucian Endang Sukati direnggut kakak. Masya Allah. Sukati timbul amarah ning batin si kakak.
si kakang berbalas dendam maring Suganda kelawan limbangan Sugeti. Cukup kakang, sampean ora usah balas dendam kelawan sapa bae, karena Demang Suganda wis mati ning tangane Endang Sugeti. Ya Allah. Termasuk Demang Limbangan, termasuk dukun santet kang nyantet wong tuane sampean mati ning tangan aku Suketi. Sing dijaluk cuman sawiji kakak. Apa iku sayang? Enggal mulih sampean kakak, karena Gusti Wirasemangun saiki wis sae, wis waras kaya mau kaya bengen kakak. Senajan Suketi sing dadi korban. Suketi, si kakang beli tega nyawang seliramu Suketi. Sejatine si kakang mong pisah lawan seliramu Suketi. Kulagang pada kakak, tapi apa daya, kemungkinan cinta kita wong loro ora bisa dari si jening dunia. Tapi tak tunggu kakak, sampai kapan bayi tak tunggu kakak. Suketi, selamat berpisah kakak. Suketi, selamat tinggal. Suketi, kejadian ke Angkemah. Tapi petong ribet temen gini ke Angkemah. Iya gini. Gak ada setan. Ragi. Ada setan. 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 Cukup wahai manusia. Hei setan, kumawani kumalancang lampu ketenangannya sekabih Demang sing dermayu. Cunduk ning waktu doni bamarang mangsa, punggening sapa kawitan gawe lantara, sapa kang gawe Endang Suketi nasibe kaya iki. Para bawahane Demang Limbangan ya. Demang Suganda, apa samar awakmu kelawan Suketi kang dianiaya diperkosa giliran ning sirah-sirahan kabeh. Ladalah rayi, setan kini iruan temen kini tot. Iya kan, ning kakang Demang Limbangan weruh, ning kakang Demang Suganda weruh. Hei setan, hari sebenernya sudah sabak kini Endang Suketi. Lekalah Endang Suketi. Ya aku. Hei sirakan mati nanti keburakan ini kali orang. Kematian pada di arwah kang penasar, supaya isun bisa balas dendam bonggane sapa sirakan gawe Suketi kaya iki. Tak tak kok siji siji. Ampun jam layu bakal mati ning tangan Endang Suketi sirakan. Ampun Suketi jam layu sirakan. Jam layu sirakan. Tolikane temen lagi. Ya. Mati, mati sudah.
Perlu bisa nih kira tak undang maring aku ya na perlu iki ya yang ngomong ora ceplong ya. Ceplong ku sial man temen ya kunci gula ya ih pasrah ning sirah ya ih endol boga aturan endol boga kunci one bakal nurut ya nurut pasabli nurut ya wis masalah kin mah urusane aki ya yang iya bokate yang arbang istirahat lelempit ya wis lot lama tinggal ya kudu ya iya iya cok tak konanya ya wis kok sira kasaparane ka kendol boga kendol boga kunci siraki bakalan nurut karo aki kunciku ya tergantung cih tergantung ay konon bisane tergantung priwen sirane ya bakana wejani ne yang nunggu wejani mani wejani mani tomboro jeruk kuncine ya nang enggak senajan dedemite gak takon iku wejani bae iya jaman timah ya ada teh nang ya cong takonan awani beli kono mana iya kendol boga mun siraki wida ditalukane yang bergolak ya bakai yang bergolak ku talukane aki pronggo oh siraki berarti kudu nurut karo aki pronggoku siap bos wih beres tegas kita iya iya siraki bakale dikongkon ki beli meneng ning kene ning restoran ta wih aku lagi apa mang restoran gampang kok bakal wis bukti ya ana wejani bisa mang restoran ya bokat ning kape beli ya. Beli ning kape beli ning restoran hari kuat siraki tekahan ning dermayu kok ana apa sih loh ning pendopo ning pendopo ya delengen ning kanaki wira semangun ki beli mati-mati disantet sing keneku wah ya berarti sing dikongkon maune ki goblok kuno iya iya berarti ki tegas ki tegas justru mulane siraki diperintah ki sebab ning kanaki bisa beli mati-mati ki ana sing belani urusan reang pun mah waduh dadi sirane sanggup ya jajaran ikan derboga lawan ora sanggup oke sing jejaluk ki iyan ki demang suganda sing aran suganda ku kuat ya kiyan ki isun raine kak kucing cilik minyak kaki ya beri benar minyak setan kau berhenti mau beli saku yaki iya yang mana matanin nih kan iya benar jadi kisim bakal nyumbatani sirak bukannya konon ya iya aku semakin baiklah suganda oh kendol boga non bakas sirak wis nurut tekaning kana obrak kabriken gage punduten nyawane ya aja khawatir kunci ya sebab lamun sirap beli berhasil bakale aki dibloli wejani nah kapan isun mangkat ya raka dinasi becik iwal dinaiki ya. Jamiki sirap mangkat jam kian pisah ya iya kunci non
lo apa iki kunci? Lu apaan iki? Apa iki? Apaan iku? Apa iki? Lu tolong, siapa apa kudu? Ini padah. Waduh. Lu adalah apa? Hai, siapa apa sih? Hah? Satu siapa sirah? Gara-gara sirah demang sugan. Perugi. Isun nasib kayak itu. Lo. Ternyata sirah biang kerok. Siapa sirah sejati ini? Aku Endang Sukati. Wah, Endang Sukati. Minggir isun si ngadepi bakal mengkon. Lo, ayo, ayo kenyal boga. Coba maju. Ayo, perang lawan ketemu. Ayo lawan awakmu mampu wahai siluman cincin ini. Wah, hendak pakai. Ayo. Awakmu bakal lebur cincin. Ayo maju. Satuan tinggi je, bakal lagi gemuyu aja parak. Kodi, punten giri dengan buyut siluman. Kita tujuannya biarap ganggu. Bukan di tempat ini ganggu jaluk apura. Kita ku lagi sasa lagi gule di atas. Bu, gula Endang Sukati bu. Siapa Buna? Endang Sukati apa sapi kuma? Kodingin. Kodingin dia apa? Lamun kita ngobrol setitik si Luman. Ngomongnya Endang Sukati bocah tinok sirane. Bapak dan tenajar bu. Bapak dan tenajar. Anaknya siapa nok? Kula anaknya sempian bu. Endang Sukati anaknya ya tenajar. Kula anaknya sempian bu. Ku dingin gara-gara orang percaya anaknya kita ku ayu yongan. Awaknya bersih. Ku bisanya kayak konon. Apa sih terjadi? Endang Sukati dibunuh bu. Endang Sukati ana sing mateni bu. Siapa sing mateni no? Endang Sukati dianiaya. Memangnya kesalahannya apa? Senongke ku mati bisa dianiaya ku. Nyolong anak kesalahan bu.
Apli mungkin tanpa kesalahan sampai dianiaya kayak monon. Ibu lah masih curuk percaya yang senok Endang Seketiku. Endang Seketi dianiaya diperkosa. Ya Allah. Ya Allah. Tadi bener Endang Seketi anak ibu terlajar nak. Anak ibuku ternyata tempo di lokokan kening suaranya orang samar yang bawa Endang Seketi anak ibunya itu nancar nak baik ada ibu gue tinggal orang itu kita nulon orang ketemu temun nak silahkan bisa dikaya monon ampura Endang Seketi ya bu. Ampura ya nama. Ampura nok. Ketun temen ibuku. Tolong anak Endang Seketi bu. Rama. Tolong anak Endang Seketi bu. Tolong apa maling nok ibu neku karena Endang Seketi ku. Jasad Endang Seketi dibuang bu. La ilaha dibuang. Dibuang dengan binok, ya Allah. Tegak temen ya. Dibuang nih kali bu. Ya Allah, Gusti Pangeran. Baik ada tadi arwah penasaran nok, ya Allah nok. Tadi bersiraku belesak temen binok. Akibatnya wong orang nurut karo wong tua. Aku siraku kaya kono. Dibunda karo sapa nok meluni sapa. Wudulu entah senja sadi Endang Seketi. Supaya orang jadi arwah penasaran. Wis nok kok digoletin jasa. Jadi bunda kongkon ngentah jasa Endang Seketi. Yang buning kali bu. Ya wis iya nok ayu bapaknya jagian bapaknya. Selamat bangsane penawu pak. Jadi sampean iki lagi ngubur Punarpa. Bener. Tapi Punarpa mau tas lairaken jabang bayi. Oh. Anake sampean. Anake Kakirati. Sebenere jelasaken. Asal muasale priwet sampe anake sampean lairaken kok mati. Wari-wari. Anaknya siwa aku ketekan tamu. Tamu nek kok jawatok. Mak mari nak apa? Samar-samar ae. Hai maksud e sampean? Kaya kenal beli iki jasamu mau. Sampean. Jadi sampean ketekan tamu. Ketekan tamu. Kok jawatok. Kira-kira lamun iya sampean kenal siapa kok? Rai. Astagfirullah. Ora sudi. Wis bujara Rakawati. Astagfirullahalazim. Berarti rakyat dudu sekedar beca. Jelas rakyat Cirebon kang dadi korban. Kiyen bukan sampean mbawa rasane, Pak. Eh. Kosim. Ribut dhewek bae sebenere ana apa? Kita ngomong wadone. Wong wadone arep pemakatan bukan mati, arep digalakan. Eh, Mawari. Lah, sebenarnya apa kosim? Ih, mau gua cek katon anak layap putih-putih ada teh karena ada tulis pengayang astagfirullahaladzim la ilaha Ya Allah warati. Tenang aja kabeh bae. Aja mlayu sampean di mari. Aduh, abran. Aja mlayu sampean. Ana apa sebenere? Ya wis. Tolongan mlayu.
tapi punar pakan priwe sama si kukur tolong kursi la ilaha illallah masa isi puasa hey. Hei sampean ya hei batur itu kebulah kan mandi dulu peda masya Allah lah jalan raya priwe kakak berarti wis jelas gamblang kaya kaca siluman kang sengaja gawe onar anak ibu sultan dan Cirebon si pengganggu kabeh rakyat Cirebon ternyata kudu sebatas beca belaka tapi sunan awal wis banyak siapin bener akan merdasi ya isun raya apa sing perlu dilakukan marang siluman kira tetep apapun kang bakal terjadi siluman yang kudu dimusnahkan saking muka bumi bismillahirrahmanirrahim inna ma amruhu idha aroda say'an ayyakuna lahu kun fayakun aja ngayu sampeku lagi apa sampeku ulang kalah kasihnya kekucinya asli rumah gila gala sedang kurang ajar sedang hai manusia iya selalu kemalancang kemawani sehingga bisa gagalakan segala pasang dipengeni dari aku boleh sepono agaknya saking hadapannya aku hei siluman sawangan marang netramu suci yang cundrik merupakan kebanggaan isun Pangeran Jalaksana sing bakal nyempurnakaken marang awakmu. Pangeran Jalaksana. Isun. Yen bae estu saliyan bisa nyandak bebanane aku. Cendangan ayo mustakaken aku yen estu saliyan mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya. Dudu manusia biasa tapi ingat si jineng siluman sehingga ada pening sampean lagi hati-hati lagi hai pangeran Jalaksana isen uang rupanya durung sempurna yang durung nyandak bebandane aku ayo candakan ingat siluman saya ramu gawe resah nyolongi si jineng jabang bayi bahkan sampai di pangan ning kene sunyane ati namun pangeran Jalaksana orang bisa nangkep awakku nyah jiwanya raga sing dari taruhan awas rai dicandak rai dikepung dileter rai satu dua tiga rai dicandak rai kurang ajar kurang ajar dikepung rai ayo terus rai dikejar sang siluman aku teman mendiga rayu tega panjenengan kang mas sultan matang haji aja ngomong tega rayu sira sing tega nintakan ngisinakan kang sultan matang haji ngempe rayu semenjak Cirebon lemah hukum kejadian Cirebon semenjak eyang yut sakit eturuh durung pernah terjadi kayak ini rayu
sausnya matang haji ngabi bocah saking palimanan anak dia geng tepak sing ketung dalam paliman nyata-nyatanya tuduh manusia biasa bangsa gundiam bangsa merkayangan awak murai ampura kang mas sultan matang ampura ampuni kehilapan Dewi Taraganawati sebatas ucap ampura langgar apa sinda dilarangan panjenengan nganti isun ora bisa nahan keinginan kanggo memang nginum getihan mangan daging karena sudah melanggar pantangan amanat saking ngumpuan ira tiagang tebak aja mangan daging mentah nyatanya apa sira wani-wani mangan daging mentah hingga apa lamun delung cabang bayi sira kumecer cerak-cerak pengen mangan pengen mangsa akhirnya apa kejadiannya lagi rakyat Cirebon korban pirang-pirang bebayi korban pirang-pirang bocah kembangan latar bahkan wong tuanya mati karena sira tindakan awakmu takkan isin mirang rakyat tadi pemimpin Cirebon sepisan mali kang mas sultan mali ampura ampuni kesalahan lan kehilapane pendamping panjenengan kang mas ampuni kesalahane ampuni kehilapane ampun kang mas sultan matang haji sumpah kakang matang haji rai selama jantungku masih berdenyut selama darahku masih warna abang rai sampai kapanpun kesalahanmu lahir dan batin bumi dan langit ora bakal terampuni awakmu rai paham sudah percuma rai. Kunci kat kakak rai, karena kakak eman sayang kau hati
Johar Rai. Aja takon anak Ira sampai kapan Mbak? Ampura, aja dianggap memang Dewi Tarangganti ngelawan maring panjenengan. Maksudnya apa? Ya? Lamun panjenengan bersikuku atas pendirian panjenengan, aja salahkan memang dalam hal ini. Ya? Isun bakal semang virus. Lani, mama lepe lukma, kang hormati. Rayu Tarangganti. Isun. Ruok nakakan mandika, dari pala sing korban rakyat Cirebon, sing korban cabang bayi, cek. Sultan, kalau korban orang apa-apa, sing penting rakyat tenang, tentrem ayo. Aja korban rakyat, korbankan Sultan Matang Haji. Ayo rakyat, lamu sirah wali barang kakak. Aja korbankan rakyat rakyat. Ayo. Aja kurang ajar sirahku. Ayo. Ayo lamu wali rakyat. Sing penting aja rakyat korban aja rakyat. Aja cabang bayi. Sultan Matang Haji. Apa? Bener sempet ning mama kuncian nong kapotian nong maturaka asuh mungkin lan pasti sakin Dewi Taraganawati memang lagi merasakan sindrom Stockholm sindrom sing saat ini sunan alami karo kenyataan sing memang sangat bener rasa sayang sing ora bisa dimengerti. Meskipun benak batin sakit, jiwa lebur, tapi belum bisa membalaskan dendam. Tetap rasa sayang mengelabui, rasa sayang menyelimuti panjenengan. Wis aja ngungkit-ngungkit kesayangan melawat anakmu Johar. Sampai kapanpun awakmu orang bakal ampun kejowo. Ketemu karo anak Ira di Johar. Sampai kapanpun. Ketemu kini Rani malam ini. Panjenengan sangat-sangat kejem, bentukan isun wis rubah, asmara dadi amarah. Sementara keturunan isun sengaja dipisahkan maring panjenengan. Aja salahkan Dewi Taraganawati. Apa maksudnya? Sengaja bakal teror, teror mental kanggo panjenengan demi pribadi panjenengan beli dihargai nang ambaraya Cirebon. Taraganawati, ya? Cirebon bakal aman, Cirebon bakal tentram selawase selama jumeneng tapak wayang Matang Haji. Siapa sih menteror rakyat, mengganggu keamanan? Matang Haji siap mati, kamu bela rakyat Cirebon, katuk negara Cirebon. Justru kegaduhan sing isun buat saat ini sengaja menteror mental panjenengan agar supaya panjenengan sampai ditidir kena nambah rakyat panjenengan. Buktikan ucapanmu rakyat, selama masih anak kang Sultan, sampai kapanpun ucapanmu orang bakal terlaksana. Dewi Taraganawati pun bersumpah, yeah. Selama hayat masih dikandung badan. Dendam Dewi Taraganawati durung terbalaskan. Iwal sewiji sing bisa mengobati dendam dari kalangan itu. Ketemu Raden Johar karo isun selaku ibu. Tapi tak kalah hal pun bakal terjadi niscaya. Urip lan kaurip panjenengan ana ning tanganku. Sampai kapan Raden Johar anakku ora bakal bisa ketemu karo awakmu. Karena mesti buang marang langsung ke Matang Haji demi keselamatan Raden Johar. Raden Johar itu selamat lagi merupakan cikal bakal cikal bakal menggantikan Kang Mas Sultan mulih di gedung penjalin awak Kang Mas ya yeah. Kang Mas Sultan Matang apa sakin mungkin isun bisa mulih demi meredam hawa emosi panjenengan. Tapi ingat di saat laleh saat Dewi Taraganti mengatasan dendam membalaskan dendam atas dipisahkan isun karo keturunan ini dendam korban sih penting aja ganggu Cirebon sementara ini tinggalkan Cirebon mulih di alas gedung penjalin isun bakal mulih bagus ora usah pindo pintu sampean ngusir ya yeah. Panjenengan rongoka kenapa sih isun ngandika sumpingnya terakhir selama hayat masih dikandung badan apa lama pun uga dendam Dewi Taraganawati ora bakal pudar oh dendam ora bakal mampu iwal sewiji lama isun bisa ketemu karo keturunan isun Raden Johar mungkin redam pun dendam isun bisa diredam mulih selama isun durung bisa menemukan Raden Johar kehidupan pribadi panjenengan ana dalam kegaduhan ana teror mental ingat isun kalah dalam satu saat panjenengan bakal dikibir benang hamba rakyat Cirebon Bismillahirrahmanirrahim ulang utuh berbunas
Kelayak Setirta, ya aku. Saking cibereng sayang awan bengi ora aduh sing pakuburan mulane aku sengaja harapan beluk kabeh bangsa dedemit. Panitia unjuan wong kepetakan aja nade mamane Jepri di nun Kang Blendung mene mene di ayo tur pada mene kumpulan tuh esok nanti sore nanti ditakdir godong perasaan esok mikir sore mamai Jepri panitia unjungan buyut kepetakan mamane Jepri sing royal dewe mamane Jepri sing bayarine panitia kuyut kepetakan ngaturake matur kesuwun dihormati mamane Jepri dewe ang Blendung kabeh bangsa neng dedemit kumpul ning kuburan maksude primen ang sira kabeh ngerasa kena kaget ya ngatur kesuwon dihormati mama Jepri panitia unjungan kapatakan ora subran kelawan pranti bener anggur-anggurane siaran diajak di kakang Blendung Ciskala kuno kelawan tujuan nunggu di pakuburan di lebak paraneng banyu paraneng banyu hari rika kokonmu nongkoni kuburan anana bayah kali jari adi maka karnu kuburan mana-mana gakeh kono kien rongo kena kakang ngarepan ngomong karo sira ya pada-pada nunggu di pakuburan
takdir kang ora kena dipongking. Inti sing matine dudu wong sembarangan dik. Kono sing matine dudu wong tletekan. Bukatan sirah pengen welu. Sing matine keluargane pemimpin Cirebon Gusti Sarip. Esuk nakir sore nakir mamai Jepri matur kesuwun. Apa bedane wong dadi pimpinan karo rakyat biasa kuno ang? Sing mati arane yaiku Ratu Pakuwati. Mung pada mati Ratu Pakuwati gawa weteng andi kono. Mamane Jepri bisa nek kabeh dedemit kongkon nunggu kuburane Gusti Pakuwati sing lagi meteng primen. Jare beja murbane yang widiwasa kanganani ngalam kegelapan di lamunan lairi jabang bayi kanganani jero kubur. Jasmi panitia kunjungan wong kedaton mamane Jepri ya gede bakal jadi gegereding manusia di lakonan. Apa kata nek aro bangsa neng dedemit kuno? Mulane kita netepi perintah sing pagusten. Kongko nunggoni lahirnya cabang bayi sing ana ning kuburan. Ngetraken kulane matur kesuwun dihormati mimit jasmi mamane Jepri. Artine aja sampe kedua ni menu saja bang bayi mau di. Oh maksudnya mamang konon. Kira-kira jabang bayi digawani ngaku. Sebab lamun dimiliki manusia mantak gawe laraning bangsane aku gedene jabang bayi di ladala kali mengkonon mas nyapu mulane sirana bebasa windon takrane di taun yen turung bengkai ning kuburan yen turung metunen jabang bayi sira ora kena ninggalaken ya di. Oh wis jelas berarti tujuane Rika Kukang. Dadi jareng basane bisa kapan bae teku sira jangan glu pegel di. Kok ditilik ya ang? Tilikan adi kok bokat anak. Anak sing meletak ang. Di non mrene di rasa beli ni ngawak ira gemeter ang. Anggur-anggur moba musike ning takayo di kaya lindu ang. Hati-hati di aja-aja rasanya ya jabang bayi harapan pengasing kuburan ini bayi ini lain apa
berani kabran. Jabang bayi dijukut menang digawani. Anak kuntilanak. Di mundur dingin. Gil itu tuh sembarang kuntilanak nih. Iya tak. Eh, kuntilanak. Ada bebasa tunggak jati di pesarean. Nyandanga. Nyandanga sing kaya ngapa? Aku lu ning sira. Dewi Rukmi sira ya. Iya isun Dewi Rukmi. Apa maksud tujuanmu Blendung Ciskala? Dewi Rukmi. Isun. Blendung Ciskala merasa kena pegel. Nunggoni jabang bayi metu sing sajerone kubur. Anggur-anggurane sira kang gawa-gawa. Renek akan Dewi Rukmi. Blendung Ciskala. Sira aja coba-coba garap jokot jabang bebayi dia. Perlu pisan garap tak selamat tak kening isun Dewi Rukmi. Saya Dewi Rukmi. Apa sira Blendung Ciskala? Berarti kaya konon sira tuwis bosan urip ya. Bosan. Lamun ya bener. Urusane karo aku lan kabeh bangsa Jedemi. Dan adepi mangsa wurunga sira Blendung Ciskala demi jabang bebayi kien. Aja coba-coba sira bisa ngerebut ning jabang bayi. Imbangi ilmu ne Dewi Rukmi. Jabang bayi aja sampe kegawa di. Ayo. Ayo lamun sira mampu hadapi Dewi Rukmi. Blaidi Riman. Lamun jabang bayi ora bisa kerebut ning aku. Aku lan sinoni bendu sing pagusten. Tadi Riman. Ayo digejagi. Tumang. Ndi kana? Dewi Rukmi. Blayu sirani mega lapis pitu. Mancik-mancik kalin duur gunung. Yen jabang bayi turu kecepeng di ngaku ora bakal bosen kanggu ngedakira. Hati-hati Dewi Rukmi. Ayo bangsa Jedemit ngedak Dewi Rukmi. Manusia pada kegulatan lo. Aku manusia pada kegulatan. Ya. Kue nerebutan apa? Masalah apa ya Kang Mas? Kakam dewek beli ngerti lo. Lai kikin mani ngempul. Ayo tutup, ayo tutup kita ya. Lusa
wis. Aduh. Wirayuda. Kang. Cak Benia. Bodo Wirayuda kan Wiradengut. Oh, mengkonon carane. Ya pantesan Kakang Wirayuda. Ngotot-ngotot kaya dudu sipate manusa. Nyata-nyatane kiyen sing dadi kumadiran. Awit kapan sira bergabung karo setan? Ah, grunggang gini, grunggang. Mulane tegel karo sedulur tuwa ki grunggang bocah. Eh, Wirayuda. Wah, tunggu. Sira ngarani sun mulai kapan? Kerjasama bebarengan karo setan. Lamonan bokatan adu jajaten. Carane aja kiyen sing dadi kadiran sira. Lah. Ari para melbune sira. Ah, kok para santri guru nira kok elmune setan. Tujuan manusia kok. Lah. Ajaran sesat. Sira sing raine kaya setan kok kono wis. Setannya kuasi temen ya. Duduk yaksa denawa sinambate karo siluman sundel bolong. Wah. Bukatan sira durung welu. Sapa sinambate? Aku kanduaran yaiku Windu Sakti. Windu Sakti. Yeah. Asal sing endi sira Windu Sakti? Asal sing alas pelem ketipes. Oh, alas pelem ketipes. Guruwe sing pelem ketipes. Yeah. Medukunane ning pelem ketipes. Iya bener ya. Pelem weruh bli apa pelem ketipes ku alas endi? Cih, bocah kok. Nah harikin sundel bolong sing endi ngomong anak wong ayu ngomong telinga kepi kakang gak ah lamun sampean pengen weru isun ronggeng melati ronggeng melati iya. Sing endi ronggeng melati isun ora duwe panggonan karena isun merkayangan nah bisane ning tengah-tengah pertempurane antara Bagus Rangin karo Sun Secayuda apa sing dadi kawitan? Lah kita dewek merasa kena kaget anggur-angguranane pating runtuh pating jerit kebalikane kita sing arep takon karo sira arepan takon apa Windu Sakti? Lantaran apa sira ki anggur-angguran menusa karo menusa pada gegemutan sing dadi lantaran isine gudange wong landa isine gudange wong landa isine gudange wong landa Bagus Rangin ngerasa bakar sawise dibakar isine gudange wong landa langka isine nuduh ning Secayuda bahwa isine wong landa digawa ning santene sun bahkan sedulur isun sedulur tua Wirayuda sing dituduh dadi nyatane pinki lagi kelangan isine gudange wong landa ya isine gudange wong landa apa-apa kuwi isine gudange wong landa Palawija, ana gabah, ana beras, nah ana maning sejene, sejene kuwon, amunisine wong landa, yeah. Brem, pistol, pedilan granat, nok, iya kamar, wong ayu, yeah, wong pantes. Oh, kini nyatane lagi kelangan isine gudange wong Belanda ngomong ya nok terangaken ya kang ya sok ngomong nempe berun dalam setan anak wadon wani Arya si aja keliwat kakang mas tekang kene kok kondrangaken setan rayuan. Selawat karo kenong tontong gini. Secayuda. Iya isun. Romakaken. Sampean beli salah anak kejadian kian.
Iya. Karena sing salah isun. Sing salah ronggeng melati. Iya. Salah leban di ronggeng. Anane langkane sandang panganing sejerone gudange wong Belanda kejaba isun Kang Jokot. Ronggeng melati sing Jokot gudang pangane wong Landa. Iya bener. Sing dadi kawitan bisane Jokot gudange wong Landa ronggeng melati. Karena isun duwe dendam kelawan wong Belanda. Duwe dendam karo wong Landa. Iya sejayu. Aja nangis wong ayu. Sing pertama dendam karo wong Landa. Bener. Sing keping loro isun bela kelawan para bagusan perjuangane. Bela para bagusan. Ki. Ana maning. Keping telu isun demen. Klangmus. Ya bisa ne. Bisa ne. Belum. Kula demen karo Kang Mas Sedayuda. Paingan manusia kedeleng eh. Ah, suasana sangat kita pun. Nibur-niburi ronggeng melati. Bukat karep cintanya sejati. Nyata dengan telakan sila ketemu kalau demenan. Aja kaya kongan suraku. Ah. Tadi kita dicetuk-cetuk lakan. Setan mau gede nentek temen. Aja cemburu sih Kang Mas. Mana gak ah? Aja sewot. Pun masa lalu. Masa lalu Kang Mas menek. Setan karo setan. Weh, ini setan batur, setan lanang cemburu. Ede, cokot curut ini ya siapa-siapa gedugal. Urang belanja kita sing belanjani, urang pangan kita sing empani. Kone belanja kukonan ada warung apa? Belanja. Setan ngerti ning duit. Belanja. Jadi nyata ne senoki demen sejayuda apa demen Kakang Windu Sakti? Demen Kang Mas Windu Sakti. Ambungan. Duh. Ambungan. Isinake wong komane endah, endah ambungan. Ngrotok bener. Setitik bayar. Ya ya ya. Waduh. Waduh. Oh teman. Setan ambung-ambungan apa baru sih ngapain nom sampai tua. Mana setan ambung-ambungan. Wah. Elah nyupang sirakia. Buktinya dia rapi setan. Wah. Sirane aja bakar-bakar kok cemburu maning sirah. Sejayuda ya isun Windu Sakti. Penjelasannya kayak konon. Tadi nyata-nyatane ronggeng melatiki sing pertama pengen bela bantu karo para bagusan kunurayi. Sing kelorone bisane ngemeti isine gudange wong Landa karena melas karo wong bagusan sing lagi berjuang lawan wong Landa karena dendam ronggeng melati ne. Ya bisane dendam karo wong Landa ngemecil sirapa bengene je kanggo tumbale wong Landa. Iya bener. Go sing nomor telune duwe ati seneng lawan Kakang Sejayuda. Wis lepapun bae kandane wis aja ditandakaken demenane ono kita le beli bisa turu. Iya artinya mengkenen Windu Sakti ya. Ya tolimang saya lamonisun demeni iki sejen alam sejen sifat ngelawan kodrat mengkone isun ini gaya mangsa demenan ning
ronggeng melatiku. Anu ne masirane mora demen. Ya tu limang saya kita demeni ronggeng melati setan. Ya, nop. Iya kan. Ayam. Kunku kekayaan wong Belanda ning sejerone gudang bisa dicolong senoku ditaruh ngendi? Tependem ning lobang, Kang Mas. Oh, digawe lobang, digawe tuk. Ya. Dunya mau dipepesaken ning kono-kono. Ya. Oh, leban di kuno ronggeng melati. Dodokaken bayi. Cak, atuke leban di. Lebakahan. Ya. Nah, ari amunisi brem bedil bangsa bom pistol ningen dikunku. Bukatan sirat akun kuat. Ana bedil, ana bom, ana segala-gala alat wong Belanda dicolong ning windu sakti. Oh, go. Nah, sakine bangsa bedil, bangsa bom, brem kuningen di sakine. Tak taruh ning alas pelempet tipes. Ya. Paham. Isun paham. Berurayi. Krungu. Pukatan sirah masih nuduh kakang bae rayi. Beli kang. Oh. Ampura ya kang ya. Windu sakti. Sira bindu sakti. Iya kita. Oh. Angel rada pengong. Aja ngomong pengong-pengong. Setayuda. Iya Isun. Iya nis jelas ya. Kita ngupai becak mu semono. Sebab priwen bae singaran ronggeng melatiki sedela maning bakal arep kawin. Warapan kawinan. Ya. Karo sapa ronggeng melati kawine? Sinda dilakine. Iya. Bakal. Ya windu sakti. Oh, warapan kawinan. Ya. Nyata-nyatane. Sumur-umur nembe weru setan arep padha kawinan. Song rayi priben konana iya kan windu sakti kawinan ku arep nangga papa kono sandiwara lho eh sing jawab ku sing sandiwara Joni wis ora ngladeni iya kita arepan balik ya nop iya mas balik ke senok karo kita kimendi enake kira-kira selawase bebarengan lamonan pengen bebarengan jadi siji bulan madune priben lamon tekan jeng kening gendul oh supaya aja adoh anget dole anget oh ulkundane ku kemot beli gendule kita wong loro coba anu mana peka ning impres bodol ya wis barang tentu beli mungkin ora bisa karena windu sakti ya wong sakti ronggeng melati ya wong sakti triwenop sing penting kula bebarengan karo ya kayang konon sejayuda ya Isun di gendule wah kesawang ning matane windu sakti kok temen kok gendule ya. Hah? Nop. Iya mas. Sedurunge kita mancing ning sejerone gendul ya. Kita wong loro aja pada nganggo klambi nok. Dudari klambi. Dudari kabe nok. Ya kaya apa kudu ya toli lemane ya. Ya ayo nok ayo. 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 Loh Gusti Pangeran Astagfirullahaladzim. Ah, ya kita kan jare Rai Sayuda kaja gendule tak teleng bukan lah kaja gendule bareng ya anak. Ku mancing gentul kelingan kayak kelabang mancing ninggalu kerai.
Kinki lambine pada ning japa. Semono wong gedhe nek kambut mancing botol, mancing gentul. Go. Kaget. Rayi, salamandin Kakang. Iya, Rayi. Maaf pamura ya Kang ya. Ayo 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 ya Rayi. Maaf ya Kang ya. Repot raine menak temen sira. Aman, para wong tuwa sesira rong sira sekirik rong kirik. Ya, arane Kakang wong mah genae lali luput. Lahir batinnya kula bagus serangan ampura ya Kakang sejak ya, sebaliknya Rayi atas nama kula pribadi bagus atau demang secayuda yang jaluk ampura ya termasuk Kakang gak pada ya ampura nek dari hal mau ke Kakang si menggaris bawahi ya ya sira beli salah secayuda sing beli salah sing salah rongge yang melati jeng aku mau kah ya mudah-mudahan oh, ini aku tau pelajarannya ya. Jadi nyata-nyatane ya rongge yang melati Kakang beli salah ya maksudnya karena kan bela ya. Bantu cuman yongkan ma bangsane onom bangsane ya. Guriyang ya beli katon Kang ya ya maksudnya Kang mengakui salah soten ngerasa ngemet barang ya, kan, iya Kang. Iya nah sing sering dolan ngemet kula ke kopi ya sekian bis bareng-bareng ampura antara santrine Kakang secayuda santrine Wirayuda termasuk santrine Bagus Rangin dan Bagus Rit mulai sekian kita bersatu aja sampai ana siwijining provokasi adu domba isu sing ora bertanggung jawab sing bakalan mecah belah antara bagusan ya iya tuli bakal para bagusan bu jarar priwen nah cuma mengkainin Rayi Kakang iya Kang mau kasih ratakon iya menti je harta-harta bendane sing ning lumbung Belanda ka jare sundel bolong roge melati ka jadi pendem aja sundel bolong bukatan tersinggung iya iya punten-punten Rayi iya jare roge melati ka jadi pendem jadi ngtuk tuk tuk iya ana dunya mau dirawati ning ronggeng melati ya oh iya oh. Lebakan Kang Saksenana ya jadi kapan-kapan bisa dimet ya oh kono kapan-kapan diperlukakan diketuk ning kono iya iya ya. Oh menenge ning ngetuk iki bendane hartane rampasane wong Belanda. Wong Belanda sing disimpen ning ronggeng melati. Iya, iya. Lamun pengen ngemet ku lewat dalan apa kuno Kang? Ya gampang isun mengko. Laporan oh. Karo ronggeng melati. Iya. Priben carane kira-kira harta benda ku niku kegawa kita ning manusia. Ada paingan blaen dunya makono ya Kang. Oh. Sing diarani dunya karun ku dunya titipan karunia. Go. Sing duene bring ijini mah idi ya. Ya luwi paham sampeyan Rayi. Oh. Jadi saksenana para bagusan yeah. Benjang mengkora mening jagat tempat penyimpenane harta bendane wong Landa sing disimpen ning ronggeng melati tepate ning ngetuk. Tuk tuk. Lamun dadi blok, lamun dadi desa. Aranana desa Tugdana. Tugdana. Bisane diarani Tugdana ya. Harta benda mau ka menengening gombangan ya. Diarani Tug jare ronggeng melati nah singarane dana ya mau ka harta benda ki dana ya. Perjuangan bener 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 nah sekian tempat perange para bagusan ya. Sing direbutaken kan akan maning ya. Yaiku harta benda harta benda udunya mau ya. Sapa menusane sapa wonge ya. Sing ora seneng sing ora suka karo ning dunya ya. Jadi benjang mengko rameng jagat tempat perang yang para bagusan aranana desa Sukadana suka ku seneng ya Kak suka ku seneng karo dunya karo dunya waduh eling-eling Rika mau sawise Tugdana ya toline Sukadana karo Tugdana iya. Perange bagus rangin karo secayuda yang turun bagusan iya. Kini dadi macan ya kakange dadi macan, macan. Kini dadi kidang dicanda kemloso tangil ya kakange dadi kidang kidang sekembaran melayu-melayu ning alas pilang Delengen iya.
Oh, dadi benjang mengkorameng jagat blokien lamun ketunggoning anak putu aranana pilang kidang. Pinang kidang ipatipane kula karo rikaya ipatipate bagus rangin karo secayuda kidang sekembaran. Oh, percantilan kien wis dadi pilang kidang ya. Iki genae windu sakti ya. Karo ronggeng melati. Oh,